Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kita hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Wati Tepadu Bojonegoro, ingkang Bapak Ibu Guru, satahu leluring budi, ugi boten kesupen kencang-kencang ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Maha Kuasa ingkang keparing rahmat lan hidayanipun, sehingga kita sedaya tasih saged kepal ing acara punika kanthi boten wonten alangan setunggal punika. Dumateng salawat serta salam sentiasa kita ngaturaken junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW ingkang kita tegang-tegang syafaatipun bejang ing dinten akhir kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kula jumeneng teng kriya ajeng merdekake babagan karesekan lingkungan sekolah. Karesekan lingkungan sekolah wigatos saged tumpah kula panjenengan sedaya kedah kita emot bilih lingkungan sekolah inggih punika panggonane kangge kesan kita sedaya, sehingga kita kedah ngguri-ngguri lingkungan iki supaya dados pangesai ingkang nyaman, tentrem ugi sejahtera. Jagi keresekan lingkungan punika salah sijine upaya ing utama kangge nyegah aneka penyakit. Selaku kita warga sekolah, karesekan lingkungan sekolah saged kita tumpahaken ing lingkungan sekolah kita. Resik kita ugi ing angsa dampak positifipun inggih punika KBM dados aman lan nyaman. Karesekan lingkungan sekolah saged ditekake kanthi cara mbuwah larahan utawa sampah ingkang panggonan ing sampun disediakan, nuwun mindakake piket sekolah atau piket kelas kanthi teratur. Cakep semanten ngatur kula bilih wonten kekurangan ugi kekilafan pun kula nyuwun agunging samudra pangapun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.